tindak wonten ing pepanggungan nyugata Bapak Ibu para tamu sedaya. Kanca-kanca Bintang Production. Mundi dawuh saking Pak Supardi kalian Ibu nyugata tamu pisan sutresna keluarga ageng Bapak Suwarno Ibu Surati Sapangombyo saking Jumok Serut Muter Sukoharjo. Aturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan. Sampeyan mbok nyuwun pirsa mbok menawi saking keluarga pisan wonten ingkang pinter nyanyi. Nggih. Bapak Wonten Ibu, Bapak Mas, Ibu, Mas-masnya, Mbak-mbaknya. Nah, Mas, Mbak, enten sing pinter nyanyi mboten niki? Dari keluarga besan. Wonten? Sinten? Nah, Sinten niki? enten mboten? Kok langsung do kompak, Mas? Ngersake lagu napa niki? Sing gayeng napa alus kula nderek? Napa? Segara Madu. Segara Madu. Oke, nyanyi nggih Pak nggih. Kali Pak. Dalem Budhe. Oh mengke. Segara Madu. Segara Madu yang di dalam, yang di dalam. Nah, kowe mlebu rono ra apa ya, Pi? Ya, Mas. Nah, kowe sing cilik. Nah, nek sing dikar iki ora sedeng lho Bos iki. Nah, nggih, ingkang wonten mlebet napa ingkang wonten kersakaken. Pripun Mbah Kong? Pripun Mbah Kong? Ngersakaken menapa? Dawet. Apa Pi? Gubuk asmara. Saking sinten? Padang kuning. Nggih, halah halah halah. Saking sinten kayu? Mbah Kakung paring asma sinten menika? Mbah Tarno. Mbah Tarno ngersake. Ya ampun Mas, ganteng sekali pakai kacamata hitam Masya Allah. Kayak di pantai ya. Mbah Tarno sing dikersake lagune apa? Permanuan Mas Jambon. Slendro Mas. Nggih. Mbah Tarno bawa Mbah Tarno. Kersa bawa. Bawa. Nggih, jenengan mawon Mas Jambon. Beksan nggih kok nggih? Nano. Oke. Nadyan wujud temung peksi. Mbah Kakung curhat Mas. Piye? Umurku wis 128. Pripun Mbah Mbah? 100 tahun 28 dina. Nggih. Tasih awet sehat kok nggih Mbah nggih. Gawe taline bronto. Pas lagu ayang-ayang wingi Kakung ki ndak mbeksa lho. Yakin. Apa iya Mas? Duh, tak men. Gaku. Alus manis tur ati wis wenggon kula lana goleki si podang jenah ibu bunga ing atiku tak apik-apik nek Pak Asri nyanding bisa dadi Alah alah, ungkane lho Mas. tombo wingi rata ongkek keturon. Ya. Ayo Mas Angga. Kong beksan kok. Kan enggak beksan ayo.
ngejos pi. Mikirku Jos, dijoske lho, Mbah. Ya. Jos. Ya ora apa-apa Mas, tak nikmati Mas. Ongger. Ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggale isih. Tak. Sayang. Bapak miterang aku Urung. Lo. Ya. Ho. Lo. Ya. Hey. Woyo. Ayo, Mbak, dijoske, Mbak. Urung kena. Alon-alon pi. Mari kena pi. Sembah nuwun. Mugi dadosna panglipur. Sembah nuwun sampun kersa beksa. Ora Mbah sapa? Mbah Lah dalah. Mbah sapa? Pokoke sing tak eling-eling umure 118 dina. 118 dina. Nggih, tante nari jose lho Mas ora kek jos-jos. Ayo Mbah. Ora sida. Ayo Mbah. Nganti rampung ora Asik kejos. tak pas-paske kok lho. Apa-apa. Sembah nuwun. Matur nuwun. Kasigek sawetawis nggih pun suka parisuka wedal sasana Pandayawara katuraken panjenenganipun Bapak Pranata cara sak wetahipun sumangga ndun